Assalamualaikum lur. Piye kabare sampean kabeh? Muga-muga diparingi sehat. Sing mudik ya hati-hati golek dalan tikus. Sing penting padha sehat ya, padha seneng. Berhubung resa mudik, iki persiapan wae lah gonggo bengi. Persiapan takbiran, lur. Nang perantauan wis 2 tahun iki. 2 takbiran ora balik. Persiapan takbiran mengkomengi. Takbiran. Tuh, engkau ini berantakan. Bismillah. Belas loro, 15 loro, rolas loro. Piye kabarmu sayang? Kok kowe lali karo aku? Uye. Aduh, dada. Wian yang ini kira, posol di wian. Kuat gue, apot-apot. Kowe ninggal aku pas sayang-sayangi. Neng hatiku sangga dewi buye Nah. Hai, gua apa nih? Masuk, saya kalau
Wong hajatan. Ayolah planar tak nek Om. Oke. Full set planar kabeh iki. Waduh, takut mon. Arep hajatan iki. Dari sik, ngasau sik, wedi ngelak.